Piro tae jenenge? Wes iki nganggo dipisan lho. Ese dibayari ora seger. Kira 12.000 lho. Kene iki murah. Kalau regane iki kae lho pemirsa. 3.000-an nek macam-macam rasa. Wes biasa ya Mumpung panas. Omah golek ineh. Golek ineh. Ngene iki lho Den, kalau Den pengen iki lho aku putih ngene iki lho. Yes. Gagal. Halo guys, assalamualaikum. Cuman warisan. Mah. Mau mati. Oh, aslinya biasa ya. Cuma ngono tok. Nek wis mlaku biasa tapi ribetnya nek kontak kuwi mang. Lah kuwi bar kuwi engko mati ning dalan malah aku bingung kakno. Cuma iki aja tuh mati. Kontak kuwi nggo ngekakno kuwi. Intine ngono. Nek aku adoh lu ngokoke desa. Oh ngono. Aku tok. Jane yo yo aman. Yo nek kene kesone lalinan, nek kene ku kejar Iya, ora. alo dikei kelante. Iya, sudah, Mbak. Amat ya, Mbak. Bae ayune kaya ngono mau disunting. 12 ya? Oke. Ayune kaya Glowing ya. heeh. Kalah. Alah. YouTuber jebobok. Awake gede. Tapi asik sih gede. Yo cek kon nggawa es. Tapi anu nyemuk sing gede. Yo nek wis numpak ki yo asine gak ora abot. Ketok-etok apik ketok-etok ya bodi ngono. Dal sakal ngereyen motor baru. Langsung dienggo budal anjal. Yo. Sekarepem. Yo. Manut. Ya. Ademen kok ora silet. Ademen kok. Pakane ya pinu empu kok. Anyar rampung. Aku malah pengen numpak motor lanang. Tuku motor CBR iki lho. CBR sing abang segodi roe kowe. Pengen bojoku tak kon tuku ngono kuwi. Somben to warisan. Warisan kondi. Rene ape tuku wedak dhisik. Terima entek. Nah, yo ijek sak nggonan lah ngono. Dek kae sing ngetok iki apa sabune? Nek sabune jek akeh. Oke, mang es ngademno lambene. Men seger panas-panas. Ini le HP nih dis bakal gorengan ki lho pemirsa wis ready ning gone ngarepan rumah sakit ku pengusin rumah sakit paling. Ya. Ana golek panganan lesu. Nek kancaku ki seneng jajan ning kene iki lho. Bakulan apa gak jarene bakul ning gak ning kono. Nek kancaku ki seneng tuku mie ayam ning kono kuwi mangi deh. Jare inuk mie ayame. Aku yo ora roh. Arep. Nek panganan ae. Ya. Ya. Kita jalan-jalan bebas ke sini. Sempol ayam.
empek-empek. Iki lho, batak kok coba batak. Mah aja batagor Den aku kacang. Apa tadi sih? Kantil ning HP. Yo ora elingi, Mbak. Iso. Jaluk aku tak gawa rene. Wong kuwi nomorku mang digawa. Iki asine guys yo. Kontene bener gitu. Asal budal Asal tinggal tapi ra ndek tema. Cuma karena ngeterno anu guys, ora nek pertunjukan apa ya? ngirim bojoku. Ora nek pertunjukan apa, Cak? Saya ora nek pertunjukan. Biasanya ada. Golek panganan apa, Mbak? Karena tangan itu tahu wale. Halo, apa lah kok sampai tunggone ketungkruk apa Tahu wale. Tahu wale. Aku tak sing cingol kan lho. Tahu wale sing melayang. Iya. Iku kono aku pergi. Karena sik le alon-alon nek mati iku. Aduh, guys ya sambat neh. Iki nek ning kene sambate sambat lega, nek nang omah sambat mabuntu, sambat penyakit. Aduh, Den. Sing wetenge selamat-selamat. Ora, mari guys aku. Penyakit piye kok? Oke. Jeblak. Lho iki. Oh, ngadem. Asline ya padha kopior iki. Golek hawa. Nek ning kene iki apa guys? Ragate ra patek akeh asine. Apa mangan ae mangan ae. Yo, Maksudnya mangan ning nggon kok mangan ae ya. ayo tuku Mbak kok dipangan ning kene neh. Yo. Ayo. Iki lho. Yo. Mas aku cimol, Mas. Kowe tuku iki ya aku kae ya. Heh. Kowe iki aku kae engko kok mangan bareng. Maksudku. Cimolnya satu atau satu? Buburnya seperti otak-otak kira mam satu. Tengan guys bro. Apa? Iki jenenge apa? Otak-otak. Oh, otak-otak. Kayak 5 ya. Oh, ini otak-otak. Otak-otak. Sing kae cimol iki. Saya cimol. Cimolnya seperti ini. Tutup saya kena. Bahaya. Kalau pengen kita kasih Bumbu pedas kayak. caranya Kayak kono ya Mas ya. mana? Apa? Maksudnya masih lapake kayak kono. Halte mas. Iya ning hotel. Pindah sini. Kita beli aneka jajan. Soalnya Potongnya apa? potongnya enggak apa-apa. Iki panganan iki asli ndi, Mas? Cimol khas Bandung. Heeh, sing iki. Bandung. Lah sing iki apa otak-otak? Otak-otak. Lah nek otak-otak asli ndi? Otak-otak ya Asikin. Ndi ae oleh. semua mbak. Cuman kan biasanya gandengannya ini. Oh, cimol. gandengane. Gandengannya cimol, cimol khas Bandung. Bandung. Kentangnya ya ada mbak, tapi masih. Oh, ada kentang juga, guys. Jadi pas dilarisi kalau bakul cimol, pironan Mas regane? 5.000. 5.000. 5.000-an. Piuk-piuk kono dadi panganan golek duit kok. Nah ya. Gampang. Asli iki. Asli ya. Potong plastik. Kayak sak jojoe. 10.000 loh. Oh. Murah. 10 thumbnail gak? Oh, thumbnail. Ada. Terus Ya, awas. Sengkolnya 1 porsi, terus
tahu wali itu. Sewunan. Kira Karo. 5.000. Aku tahu kok wali apa? Iya. Ya. Campur langsung. Campur aja dadi buklok. Suwen. Tahu wali crispy. Sekali guys, jejer wis ket. Iya. Isu-isu. Ngene iki budal isuk, Mas. Jam 7 koyo cah sekolah seni kene. Ya ya. Sampai malam. Jam 4 sore. Sampai jam 4. Jejer. Oh, iki malah bakal ketoprak malah wis entek. Wis mulai akhirnya yo mulai. Entek mulai. Pangan mulai wis. Wah. Terus guys ning gone taman 1000 lampu. Nek grape beli ning kene guys. Siji sewunan. Bojone mati. Sini mang. Iya, Bojone mang ya. Lagi. enggak. Ngoten guys. Cenanan ya. Wong ora jelas. Nek itu Goreng iki. tujuannya nih. Ora roh ora ndek tujuan. Oke digoreng ya, Mbak. Kono guys sing goreng. Ketok. Terus sing apa dhisik? Tahu wale. Wes jos iki senengane Mbak Isma iki. Anget-anget. Wes Jalur jajan. Balah nek bis gede Mbak aku wedi, Mbak. Oh, murah meriah sewunan. 10.000 untuk sak resek. Kamar. Iya sih. Sik. Lah weno. Setek nang ngene lho. Wis. Yo. Iki ngono ya mergawe. Mergawe jajan. Mergawe ngentekno dhuweke bojone. Parek yo. Kene lho ya. Ini lah. Ya. Betul kono-kono. Ya kono-kono ya tuku wong iki, guys. Lho, gak yo piye? Doh matamu yo. Bolak-balik sendal iki. Gak tau tinggo kok. Nek kok lagi ngene-ngene. Ese digawa rene, guys. Hilang. Hilang. Kita sepil. Heeh. Ini ada sempol. Wah, Sempol. sempolan tapi Gemol, ini guys. gemol lemu. Lemu. Yo ora bikin kecewa. Heeh. Sak cokotan Enggak nek rupo. Nek Dan rego, nek iki rupo. walah iku wareg tenan deh. wareg. Apa tenan wah. Tahu wale. Tahu wale ya gemol banget. Inu Spil, Mbak. Wih. Iki nganu guys, wis disetting nek beda-beda jajane ben mesti iki Ben bareng-bareng merasakan rezekine ya melok ngrasakno, kene ya melok ngrasakno. oke. Iki cimol jenenge. Oh. Ini mang apa jenenge? Otak-otak. Wis. Ini wis kayak apa deh? Sing pedes basreng. Jaman Aneka pedes basreng. apa gitu? Yo. Wis. Wis, wis. Mangan, guys. Kira karuan. Ngombe es sik, guys. Bismillah. Lumayan bersindiran. Jalan kok. Kurang ini lah. Atas. Cucu. Masa gak kena cucu? Kok beklek ya, Mbak? Beklek. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ya, Bu? Oleh kok tepung. Tepung kanji. Digoreng. Oh iya. Mesti kayak bunder-bunder nih. Ini yang enak. Boleh nggak sama? Yes.
empuk. Tapi anak rasanya kayak iwak tenggiri. Iya. Enak. Sing iki satu nggo lawak, guys. Kali rasane. Aduh, tapi bumbunya ini enggak. Itu lomboknya. Soalnya emang aku milih sing pedes ya. Nek sing jagung apa rasa apa mungkin biasa. Enak ya tapi. Bisa. Nasi bisa dianget-anget. Ning merah ki ape jajan ngene iki kangelan, guys. Enak. Banget. Wis ya, yang wis. Tanggon. Wis itu ratusan iki ya. Ya. Jadi Halo. ngerti ya nih, Mang. Ya, gede, Pak. Ya ya makan. Apa kagak tangan? Ah, Anak kalau mekar, guys, Mas. tahu wale. Balas sewu yang marem. Sewu. Nah. Anak-anak. Oh. Emu yo. Mantap. Anak jerone nek di sini tak kira tahu terus balik. Enak isinya pentol. Ini gak tahu ya, Dek. Terima sewu kan ora tahu, guys. Lagi iki. Tenang, gak tahu. Dan lagi jajak no karnaval anaknya kali. Itu pun ya anaknya sing rasakno. Sausnya di anu nih. Bumbone enak. Nek rasane yo. Wala. Iki jerone pentole iki patung. Yo, maksudnya isine bek. Ora main-main seneng. penuh. Kalau bisa empuk ya, Mbak. Ibaratnya 5.000 waras ya. Iso mangan. Paku. Nek ngono pira guys regane guys? Ayo, Pak. Nah niki metu ya, Mas. Gawe konten guys. Nang kene iki yo bingung pikir nang omah. Ora sak bingung kok ning omah yo dipikir makene. Ora perlu tak. Mantap. Itu spraynan kau minggu guys. Bingung. Kata minggu. Luar biasa. Apa lagi? Gimana ki? Kene gak jajan makanan berat apa? Ning omah wis bar mami. Biasane kan itu panganan apa? Iki saya sing seneng gawe konten nang omah, Mbak. Oh, kapan-kapan ngisi gawe konten apa ngono. Masak nembe. Isor-isor dang. Kan nek prenan kene los ya, Mbak. Heeh. Esuk ngono Boleh. jam. Heeh, gambar wis. Mami apa? Satu sih Masak
cicipi. masak kebecot Mbak iso. Sate gitu iso. Tadi kan tahu ya, Mbak. Mendel-mendel Mbak. Loh, sama ini guys. Kayak sampole Mbak Deni loh. Ada mangan dulu kan? Ya, isi burungannya. Banyak warung Tapi bahan lah. Modi sak padha kukune. Sampole sate. Empuk ya. Kok empuk ya? Ini telur. Enak. Ya padha prengan yo. Biasanya nek ora prengan kayak ngene lho, Mbak. Sate dulu. Yo. Enak. Tapi jajan itu warung tenang. Seperti itu mangan. Ya biyen kalian tahu Mbak Sun yang kono ya? Salman. Asin, gak pasti sih. Asin tuh aneh nanti. Adik. Cek tulangnya. Tuh kacang. Ini gak tahu bu ya. Oh iya Mbak ya. Terus anak guys, tele-tele. Ini kok naleh lemu. Gua nang omah aja enak kadang rezeki tak terduga untuk ater-ateran bokol. Jeli-jeli ya cak ngono. Ora meneng, ora sah meneng iki kok lambe. Santek kok. Ya wes guys ya, terima kasih ya gimana jalan-jalan spesial motor anyar karena jajan. Terima kasih yang sudah menonton channel